Loh, Pakde? Iya, yo. Riko mengko ijen ae yo. Ya ngawes di sini. Iya. Mendung apa yo sumuke yo panas. Loh, Pakde? Loh. Kate nang ndi aku? Sik Pakde iku lho kate nang kali. Oh, iya wis, heeh. Ya wis. Kuman, iku mung ponak aku yo. Wes, sakno rek mlakune koyo ngono iki. Iya, anggene dengkal kandhane. Nek mangan lu awur-awuran. Tak kena dikandhani yo wis. Arek-arek iki obat-obati ngono. Arek-arek iki ngolehno tombo wong arek dengkal. Wes sakno mlakune koyo ngono lho. Koyo ngene-ngene mung mlakune lho saken. Iya. Mung kandhane dengkal e. Garae mangkel ae tambahan. Ngono to Pakde, ngono-ngono kuwi ponakane dhewe iki sak e. Mlaku koyo ngene iki yo bedhe obati ngono kuwi. Lah terus yo apa yo obati? Wis ngene lho, ngene lho. Ngene lho, Pakde ya. Aku pernah krungu ya. Wong sing haram mlebu neraka iki ana petang perkara. Iya, iya, iya. Harame apa mlebu neraka gak sampe kena genine neraka. Iku hayin cici ana petang perkara hayin lain khorib ame nahl. Oh iya iya ngono iya. Pakde hayin saeling kowe iku wong sing iso tentrem atine bendina guyon-guyon ngono tentrem bendina ngrasakno adem ayem tentrem keimanan ngono. Nomor loro lain dah ngomong karo tonggo teparo iki lemah lembut. Iya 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 iya. Pakde. Terus korip. Apa iki? Ya wis hangat ngono lho. Jadi nek dijak ngomong penak. Ambek tonggo teparo tambek ponco iku penak. Iya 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 iya. Terus la iki sing penting nahl. Nahl iku ngene to, Pakde. Nahl iku iso ngwai solusi ketentraman bene menawa dulur atau tonggo atau konco kesusahan kini iso ngringano ngono to Pakde. Iya iya iya. Oh nangel iku besok-besok ora kena genine neraka. Iku ngono di malah wong sing diharamno mlebu neraka iku ana petang perkara keman hayin lain khorib terus nahl itu iya iya lho. Oh ngono ah ya nek ngono tak golekne yo kira-kira apa yo tombone iki iki mang penyakit apa to Pakde kolesterol karo asam urat jarene. Oh sik Pakde. Oh iya Pakde tombone kuwi ya ngerti godhong suun ya godhong suun iku di sing wis ripah dipundhut sing wis ripah. Heeh. Iku dipundhut pitung lembar. Oh, dadi carane direbus. Sak lembar ae carane nglebus iku cuman sedina. Oh, sito-sito. Sedina sak lembar. Iya, iya, iya. Banyune kurang gelas, dadekno sak gelas. Oh, iya, iya. Sedina ping pisan ae. Dadi sak lembar sedina pisan, mung sak lembar. Selama pitung dino. Tadi petung lembar. Tadi petung lembar itu kanggo petung dino yo. Petung dino, jadi dino ni sak lembar. Iya iya iya. Wis bener menawa dadi tombo ya. Iya iya iya. Ini pengiran ngresakno judo. Ah, ya wis nengok tak boleh ni sih. Nengok tak boleh ni yo. Saya kyo ngomong gorong hutan. Tu krimis Pakde kisan. Nah yo. Tanggung tasik kumbahan Pakde sih ya. Iya wis. Sama nanti ki. Ya budang golek. Wah ya wis. Wis Pakde ya. Iya iya. Eh santai dek kene yo. Tinggal sholat dhisik. Oh, nggih. Nggih, nggih, nggih. Dapat penak ora dikono ya. Santai-santai ya. Nggih, nggih. Nggih, Pak De. Ran. Ran iki. Iya. Monggo pinarak. Monggo pinarak. Kamu dikepung diajak. Sepurane yo, aku njaluk tolong, kira-kira ngrepoti tak ya. Oh, mboten ngrepoti mboten. Ngrepoti napa Pakde sampeyan iki katene? Takon golekno godhong suun. Suun sing wis ripah.
Wis ripa. Heeh. Sing ripa iku ya apa sih? Gol. Semerap ku lho, Pak. Semerap wonten. Pling awakmu beru. Lah iya bener iki pling. Nggih, Pak, jenengan apa? Tolong golekno godhong suun. Ya. Aku mau teko mbokmu iki. Oh, iya. Bisa kon pling. Ya iso lah, Pak. Jeneng biasa. Mbok kula ndamel jamu ana iso kula kulunge lho, Pak. Iya, iki, Pak De, iki. Ya wis tolong golekno ya. Ya wis apa. Ya tolong to ya, ya apa ya tolong to gak jalan. Ya seperti ngono. Sase apaan sih? Kok tuh dididik ngene, dididik ngene. Sase tenang. Kok sing kok ra metu dhuwit tok e. Guyon. Iki mau guyon. Guyon, guyon, guyon rek. Sese, yo, wis tak bayar kon aja kopet ta. Iki ngono Pak De ya kan. Temen Pak De. Wis gak apa-apa wis pokoke penting nang cepet oleh. Sampeyan apa Pak Jago Jago Pak De? Sing nopo? Sing ripah lho. Mbuh, mbuh sing tuwek, mbuh sing ripah pokoke sing ripah ngono jarene emang. Ripah. Terus apa? Yo gak ero lah, Bol. Kok semer Pak De? Ya wis pokoke aku njaluk tolong, pokoke aku nang oleh barang ya. Iya, wis. Eh, mboten-mboten Pak Sae. Mboten-mboten. Tapi tampani. Lah iya, apa gak ngono. Kono motor duwi. Sik. Hei, iki ngono minong to, barokah itu Pak Pakde. Yo yo wis. Heeh. Barokah. Nang waras. Yo wis tak dolan Pak Sae. Yo yo. Tak golek-golekno Pak Sae. Yo wis nang ngono, aku wis nyon pamit ya wis. Oh, nggih, matur suwun, Pak De. Kon wer. Apa? Kon arep apa bisa? Lho. Arep pleng aku. Kon arep apa? Aswer? Lho, ya arep lho. Oh, lah iya. Iki toko Pak De ku mandang. Ku bareng ngopi bareng. Iya, iya. Ayo wer. Oh, kon ku kopo wae kon ku. Kopo yo apa sih? Jane bisa golek kopi pleng. Kok arep ae sih rek. Heran aku. Lho, awakmu ngejak sing ngejak sing golek kopi. Sok lah be, kalau urip bae arep mbak kopi. Mas. Kok ngejak-ngejak lo cepet ini ae digolekno dhisik Pak De ku masakno. Wis ayo, nanti golekno. Nanti golekno sih ya iki. Godhonge mang, godhong tuwe. Lho, keliru. Keliru-keliru bandar. Godhong suun. Lah, iya iku sing bener. Oh, niru. Sing wis ripah. Tuh dah, Bling, ripah. Ripah. Ya ora lah sing ngono. Nutrisine iku lho. Godhonge cekake nutrisine. Iya wis percaya. Iku jamu biasane mbok iku gawe jamu ngono. Ya wis, ya wis. Ya wis sak sore. Ya wis. Eh, sak udah. Lah iya. Yo lho, nanti rek. Ayo. Balik iku malah. Oh, yo. Ya wis. Gempon. Yo. Turane ya. Yo. Ya iya lah Gol. Godhonge koyo ngene iki lho bener ta iki? Iya godhonge wong-wong kok ngene. Ya iki ancane Gol. Bener sing ripa. Ripa ya apa sih? Ripa ya apa sih? Kok gak ngerti arek-arek iki sing ono nutrisine iku lho godhonge. Sing digolek. Ya iki Gol, godhonge sing digoleki Gol. Iki, ya iki. Godhong ombo iki. Lho iya, ya iku wis godhonge. Lah nok maneh iki. Lho Gol, Gol, sok Gol. Gol, iki kok ditubet jan sing Gol. Iko lo, lo izok jangan jengking iko lo. Lo
loro temenan jane arek iki. Ya Allah. Koncone dhewe ku. Koyoke. Koyoke bejan iku. Ya Allah, saknone rek. Ya dibelane tong bapak dhewe iki. Lah iya iku. Saknone ya bojan, kancan wae bece. Alhamdulillah berarti wis ketemu iki ya. Iya, wis ketemu. Wis ya, digoleki. Godhonge. Ya Allah, wis bejan rek koncoku. Nenek ta yo apa iki? Lho. Nek sing paling arek iku. Lho. Iya, pling. Ana rek koyo ngono mbek nyeret. Lah digoleki lho pling kesuwen. Digoleki no pling. Yo yo digoleki wae kok. Ana manusa opo. Lho. Sopo iku? Tak delok isik rek. Lah iki gak tombo iku gol. Kamu sampe nek per? Lho yo gak iso meneh lah plek iku. Kamu belum meneh yo. Aku kan gawe dulinan. Lu juga gawe dulinan. Gak tau cok apa bare arek aku. Dudu mana cok aku kok nakal gak tekon meneh dhewe aku. Lho, gak meneh dhewe pling. Awakmu nok tak jonjong sik. Iku terus nomor loro klewe. Lah wong kok ora ditambah. Kok nek pling sing kon meneh jarene ngono. Oh gak. Meneh iku apa meneh? Kan kesuwen suwen dadak. Wah, wes ayo cepet ya Allah ya Allah ya Allah aku kok sowan lho kok kabeh sok gogol iso ayo mau gak kene lho kok aku mau ya wis ya tak buka ayo wes ayo wis tak ngawu mesti lho iso iso lho wes ayo mau gak ngono ku war kok iso iso kok iso iso kok iso kok iso kok iso kok terus. Tenang aja. Watang. Ha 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 ha
Alhamdulillah wis doleh nang arek-arek. Nang ndi wong e Wak Yu mang nek. Barange wis ono e. Wak Yu. Wak Yu. Niki barange mun angsal. Oh, njih Pakde. Yo. Niki lho, Wak Yu. Nggih, leres sak ngeten nah. Lho, wis oleh iki, Pakde. Nggih. Oh, niki barange. Wah, iki duduk godhong soon iki, Pak De. Lho. Kok dedeken apa sih, Pak Yu? Iki godhong kluwe iki. Lho, waduh. Lho, katik jek ijo iki. Waduh, kliru iki, wayahe. Godhong soon sing ripah. Oh. Nek iki dilokane godhonge metik. Waduh. Maksudnya ngene lho, Pak De, sing ripah iku wis tuwek roto dhewe teko wite. Walah, ngene ceblok ngene lho. Berarti arek-arek kliru iki dipekno. Iki yo dilokane suwek-suwek ngene yo. Wah ngeplak paling, iya ngeplak iki. Ngeplak ini. Iki ot puklean iki Pak De. Nggih, mboten cemerap. Duduk soon iki kluwe. Oh, berarti klintu nggih. Kliru, lha iki mung golek nang ndi? Niki wonten mburine griyane Pak Sukri, turune kuwatah ngoten. Walang nggih Pak De. Wis ngene lho Pak De. Mburine Pak Sukri ana iki. Nggih, enten. Oke. Kathah. Nggih. Ya wis ayo. Golek wis tak golekno. Oke. Tutun dalane. Ini paling yuk, wite. Karena nyarare mang wite akeh gede ngono ya re. Iki paling wite. Oh. Iki ta. Ah iya bener. Bener iki yo. Oh iki duduk nganu iso on iki. Iki kluwe. Lho, mosok kluwe. Sing iki paling. Oh iya paling iki kok sing. Wis parani. Iya wis ayo diparani. Ya kamu tahu. Aduh.